Ngeliwet kempul gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina ki seperti biasane nyong tak ngejuk wedang dingin ki ngejuk wedang gawe teh karo gawe jarang ya. Terus dilanjutake karo adang sega. Selagi nunggoni segane mateng nengon kene karo tak ngerajangi kimpule dingin. Nengon kene kimpule kek sahurunge wis tak ocekin dingin terus tak kumbah tak rajangi kayak sing ning video gue karo tak nyambi marut krambile iki engko tak jegurake sak krambil-krambile ya. Singkat cerita ki segane wis mateng langsung wae tak entasi tak angkat langsung tak wadene ono wadahe. Tak lanjutake karo ngliwat kimpule nengon kene kimpule tak wadene ono wajan terus karo parutan krambile sekalian tak sele uyah sedidik terus disele banyu diaduk-aduk ndang nganti rata terus dinengake nganti setengah mateng. Bahasa wis setengah mateng neon kene terus tak tambahi karo gula Jawa. Gula Jawa ini saurungi kayak wis tak godhog dingin terus tak saring soalnya kan ngeres ya. Terus karo tak tambahi gula pasir. Gulane tak salehake neon pertengahan ujare nyong nek tak barengake karo kimpule mau ke marai kimpule kaku ora amoh ngono iki ujare nyong. Kiye ditunggoni nganti mateng nek wis mateng dicicipi rasa nek wis mantep terus dintas. Nah rupane kayak ngene iki lho. Rika-rika pada ora pengen pa ujare nyong ke pol lembute pol pulane enak pol ya wis ya nyong tak nyicipi tak pamit tak pareng.